iki ra anake ra bapakne padha wae dolanan HP kabeh. Mbok do metu ngono. Golek-golek duit apa ngopo ngono? Lah WFH kok, Bu? Lah apa kuwi artine, Pak? Kuwi work from home. Artinya iki kon nang omah dolan HP. Oh alah. Mbok tukokno kuota aku, Pak, kono. Tiba glundang-glundung ning kono kaya semongko. Aku anakmu lanang ke lho, Bu. Bapak kuwi nggo apa? Ra kanggo gawe. Oh alah kurang ajar. Anak iki wis tak gaweke kok kowe iki. Heeh, bener le. Kowe kono, ndang ngangkat kono ning konter. Ya wis tak mangkat. Di dite. Jaluk bapakmu kuwi kok. Di Pak dite. Ya. Wah, bunge. Wis. Di anak ya ngene iki. Kankon terus. Bapakne ngopo nang omah? Wis tuwa, gerang. Senane mung gentenan akon. Nasib. Atuk apa? Imbas paketan, Mas. Atuk paket sing apa, Mas? Sing segiga setahun ono ra, Mas? Ora ono ya. Terus onone? Durung tahun. Guyon Mas iki. Guyon piye to? Lah tenan kok, Mas. Ya wis sing segiga sesasi wae, Mas. Ya sak jenenge. Iki, Mas. Bune. Ya gelem ya wis. Wes ojo. Iya. Kagangane. Pun ya, Mas. Gak ada. Aduh. Mana udan iki? Wah, gak ngeyup. Menus. Gak terang-terang iki. Duh. Ini malah lemah garing. Alamat gamuk iki aku iki. Mampir nang ndi wae kowe, ha? Kon tuku kuota sakmene suwene. Dong mau ki udan kok, Bu. Ora percaya? Oh, ngeyel mau ki udan tenan kok. Kene lemah garing kok. Njaluk kok nyamblek apa piye? Hah? Ampun, Mak. Ampun, Mak. Ampun, Mak.